Antasena kok mundur mlebu pertapan. Ketiwasan, Mbah. Sing ngersake simbah kuwi dudu Siwa Ngastina. Nanging Begawan Durna karo Pati Sengkuni mau kongkonane Bathara Kala. Mbuh, wigatine apa? Siwa Mayangkara mundur, aku methuke dicokot guluku. Nganti krasa panas, ora iso nglawat digetak kuntal tibatuh. Iki nek ora simbah Sabdawala sing nandangi ora bakal rampung. Mundur. Mundur. Ora kena dipeng-pengke. Sore mau kaya yak-yak bareng ketemu Bathara Kala kok kalah. Mundur. Simbawani weh arep ming kaya ngene nek nganti kalah karo Bathara Kala meguru 20 taun karo Bathara Kala. Sadegep salju juga nutupi baban hawa sanga. Meningaken cipta tanana ingkang pinindeng kejawi amung pucuk ing grana ngatur mlebu nepu ning napas nalika semanten mantram sakti ical wujuding Begawan Sabdawala wenteh ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai kelir. Aja mbeda karo Sabdawala. Uthik-uthik macan turu mbeda singa barung. Wani karo aku padha karo isong jaring angin. Kowe menang karo aku bumi langit tanggep ayo ndi wujuding Bathara Kala mung suwe aku saiki ya.